Oh, walah wis mapan. Inforgo. Ora tak dol, Mas. Lho, Takut dhewe. aja ngono. Pira iki pira? Tapi nek payu 18. 17,5 kok 18 iku piye? Lah mau ganti susuk piye? Oh ngono, iya ya. 18 susuk sampenge. Gawe sampe botol tak obral iki. Iya. Obral wis 16,5. Susuke sirup marjan mongguang, klambi sasekal gamis. Walah, kok akeh men susuke. 900 susuke. Lah iya, susuk kok akeh ngono. Walah. Marjan sirup sakandene ape buada ya. Oke, siap. 2022 pajak anyar iki bosku. 29 juta elek susuk. 28 punjul 29 juta susuk. Oh, iki. Lho, wingi ngene. Mau wening. Piro iki piro info? 13 pajak anyar. Loh, urung tapi meroy anyar 13. Ulah gelo wingi ngene 13 cah. 2018. Lho. Weh, montor gagahe ngene piro iki? 7 juta. Punjuli. Loh. Punjuli sak iklase 7 juta tahun. Lengkap mati weh. 7 juta punjuli sak iklase lur, lengkap mati. Iki dapure montore. Utak-utik oleh apa iki? CB, Bos. Kok CB? Iki apa? Versa modif CRF ayo. Regane piro? 13,5 Bos mek susuk dhewe. Ocot-ocotane dienggo ocotane. 13,5 yo. Ya 13,5 mek susuk dhewe. Weh. Motor ngene lho. Weh. Piro iki kok apike ngene? 2013 Bos. Piro 2013 niki? 8,5 mek susuk Bos. 8,5 yo. Iki tak ape mundak neh motor besar. 8,5. Susuk. Weh. Mewah iki rega piro? 17 juta. 17 juta yo. 2024 awal yo. Wah, istimewane kilometer suwite. Lho ndi wonge yo? Wonge ra ono anggere. Inforgo. 10,5 nego mek susuk kowe dhewe. Iya 2015 yo. Iya. Glowinge ngene. Ulah mesine segel lah iya. Mesine kowe enake. Glowing lur, glowing mesin segel. 10,5. Ayo. 13 juta susuk. Warna favorit magenta. Loh. Nek wonge gak favorit terus usah direken. Wonge rondo. 4,5 komplit. Komplit mati pajak yo. Mesinnya penak gitu ya. 4,5 komplit mati pajak. 2012.